Katanya harga kambing menurun drastis. Ini Pak Lurah juga aslinya lagi nyari. Tapi ternyata sing murah ini ternyata ya ora kabeh wedhus murah ya Pak Pandi ya. Menyesuaikan barang. Ternyata wong aku karo Pak Pandi bagusan ngenyangi wedhus sing kirane srek ning reroso ya nyatane ora gelem murah. Terus nek nete umpama sing iki piro, Kang? Yang ini kurang seperempat wolune. Hah? Kurang seperempat wolune. Ya abot ah. Tetep berat. Cara umpama kita kuat tuku, ya toh. Cara umpama kuat tuku tapi mikire ladol maning prige. Dari harga ekonomisan ya tak meno wong rego sak ngisor 10-an juta. Tapi nek rasa-rasaku kok murah nek telu lho Mbah iki. Heeh toh. Daripada mek siji apa anu ki larang. Kita laporkan informasi Sabtu tanggal kalau nggak salah 27 atau berapa. Menurut informasi teman-teman itu nganu katanya harga kambing menurun drastis. Ini Pak Lurah juga aslinya lagi nyari. Tapi ternyata sing murah ini ternyata ya ora kabeh wedhus murah ya Pak Pandi ya. Menyesuaikan barang. Ternyata wong aku karo Pak Pandi bagusan ngenyangi wedhus sing kirane srek ning reroso ya nyatane ora gelem murah. Termasuk kita ngelihat tadi ini tiga sing spesifikasi bisa kita lihat kalau telinganya masih panjang, lentur, ya cara bahasanya simetris seperti di depan kita ini ternyata ora iso medun. Kayak masih mintanya 8. Iya Pak, iki njaluke 8 juta. Nek logikanya kan memang informasinya itu harga pasar murah ya paling ora di bawah 5 toh. Tapi ternyata yang ora gelem. Heeh. Ternyata nih sik 8 6. Takoni apa ya narasumbernya mbok-mbok nek nang ngarep kamera si santak nyang nek grogi njuk dinehne barang ora ngerti kok. Grogi kok, Bro. Grogi, ndredeg kok grogi. Ya kala-kala ngartis lah. Iya. Jadi aku tertarik dengan 3 ekor sampean. Yang ini. Nah sing siji iki ora seneng iki ya aku punya dawa iki. Sing kae ndak patek demen. Nah sing iki. Ini tadi juga dinyang karo Pak Lurah Padarejo ya. Yang ini. Sing ndi Pak Pandi? Yang ini. Oh, yang itu sing mintanya berapa? 8.000. 8 juta. Nawar 5.000. Oh, jenengan nawar 5 juta ya? Nah. Memang nek ditawar 5 juta aku memang ngasih rugi apa piye, Kang? Iya. Ada yang lebih. Dan 6/4. Nawarnya ada 6/4. Oh, sing nyang ono sing punjul. Iya, 6/4 iki. 6/4 yang iki. Seto tak amatane jane kok wedhus iki dinyang 5.000 ora oleh ke istimewane ning ngendi? Terus nek nete umpama sing iki piro, Kang? Yang ini kurang seperempat wolune. Hah? Kurang seperempat wolune. Ya abot ah. Tetep berat. Cara umpama kita kuat tuku, ya toh. Cara umpama kuat tuku tapi mikire ladol maning prige. Usah didol. Ya kebek kadange. Tuku ora didol ya kebek. Hah? Kita nyang, Mbah. 5.000. 5.000 seprapat. Cara umpama sak ongkose aku adol 6.000 kan sik iso. Tapi nek 8.000 ya berat. Yo tak gandeng wae. Gandeng telune iki. Gandeng wae. Nah, iki karo sing loro iki juga ora kalah ayu-ayu. Nah, iki. Iki mau loro-loro ya anune ya. Heeh, nawari. Ora, susune loro-loro ya. Ya, dua-dua semua. Ini guys, semua. kalau kita mau standar breeding yang kalau kita ngomong pesan itu yang model di depan kita ini. Tapi kan posisinya ini sayangnya harganya tetap naik sing kita kira-kira masuk rekomendasi itu memang belum bisa murah. Harganya mesti di atas 5 jutaan. Tapi nek 3 itu tadi tak kita tawar 12 juta. Jadi gerudugang. Ini doro-doro. Kira aku mau nyang rolas telur oleh? Belum. Urung. Lah prike? Kudune piro nek telu? Cara hitungannya nek telu kudune berapa? Telune. Heeh. Sing ora bolan baleni 15.5. Hah? 15.5. Waduh. Berarti sing 5 jutaan muncul? Urut-urutane? Sing iki sing larang.
Sing loro kae mau muni sih mending ya. Berarti 3.000-an. Ya nawaring. Tapi nek sing kuwi loro nganu Mbah Lurah. Nek sing kuwi loro ki 9 juta jarene tobat to iki. Anu ya. Mbah Lurah Pandi ki ternyata cara pandangnya wedhus Iya. ya wis pas ya. Anu untuk nggih anak angge Mbah Lurah Pandi ini warang sing duwe pasar kok Kang dadi ya apal. Ora sing bocah-bocah kene dumane wedhus. Lah iya. Iki mau ki telu iki nek cara memang nek cara nggih anak ngono ya luputa metu elek ki ora nemen ya, Mbak. Kok meleh milih jagone sing kira-kira Dari 3 ini prioritas sing penanggung anu kan satu, tapi kan 8 juta. Ya, tapi 8. Tapi kan nggih anak ora kalah menarik. Nah, iki ya lumayan jane. Nanti dominan jantannya seperti apa? Heeh, bener. Breeding ya lumayan. Nek nggih breeding wis apik lah, maksudnya standar harga ekonomisan ya tak meno wong rego sak ngisor 10-an juta. Tapi nek rasa-rasaku kok murah nek telu lho Mbah iki. Heeh to. 15 Daripada mek siji apa anu ki larang. 15.5. Rek apa lekas ndredeg apa urung disutang-suting ini? Burung. Berarti ya yuk itu 5,5-an ngono ae wis. itu setengah 8. Heeh. 8 juta rupiah 7,5 berarti. Nek 15,5. Iya. Duh. Kita tuh malah justru berpikir beratnya itu rodok condong ke sana itu regane kok gek larang. Nek kae umpama 6.000 terus sing loro iki 8.000 berarti piro ki 14 ya? 14. Ya sik dhuwur. Tapi nek 12.000 telu masuk 12 juta mau tak tukai babon api siji malah oleh telu. Ah iya. Ya dah. Yang satu ini, yang satu ini, sing satu ini. Mbok wae Kang 12.000. Hah? Lah kala-kala rek bibit nyong lah. Waduh, tekore kokean, Bro. Lagi standar harga pasar hari ini. Pasar hari ini ya. Kayaknya rada pas. Maksudnya ora Iki tekore isih oke. ora larang banget tapi ya orang murah banget. Standar, jenenge standar. Tekore masih banyak ini. Sementara itu banyak kita tertarik dengan yang ada di pasar, cuman Hari ini posisinya banyak yang bagus keluar. kalau barang sing apik-apik iki larang piye? Piye Kang? Piye? Rada apik-apik sing metu? Heeh, oke sing apik. Oh, cuma larang-larang ya. Iya, itu. Tapi hargane yo larang-larang. Jane umpama nggih, umpama kita rembugan genahe sing nek cara bakul arak tuku kae sing kira-kira nganti ora didol. Rega sing kira-kira nganti ora didol ora oleh dinyang maneh. Iki gek dingen-ngen karo Mbah Lurah. Aduh. Ana 15.5 ki jane ya wis 55 gen dhuwur lah. 14 ae gen dhuwur kok. waduh. Standar harga umum hari ini 13 ini. Nah, Prediksinya aku 13. Iki urung entuk. Masih di bawah jukuane iki. Hah? Di bawah tukone akeh. Di bawah tukone akeh Mas Yan. ae sing tuku muda-muda nek ora gelem. Ora gelem medhon kok, heeh. Kan Jajal untune dicangari, Jal. masih cembe semua. Ya kan kadang nek sing wis mulai ngerang-rangi kan kok ndak Sing iki sampe. ireng, sing iki. Tapi nek sing iki jane ora suwe meneh. Sing iki ireng. Oh, lae ora tau sikatan iki. Nah, Ora iki tau sikatan putih, ya? oh, iki tau sikatan iki. Oh. 13.000 ora oleh. Belum dapat, Pak. Hah? Belum dapat. Padahal nek 13 juta ki regane wis Iya, posisi Nah, misal 8 wis karo piro, Jal? Loro iki. Lek misal 6,5 loro wis nangis 7,5 Karo loro. 7,5. Yang satu 6.000.
Itu setengah karo 7.000 karo 6.000 piro 13. Tapi urung untuk Jajal. Muni sing nganti kira ora leh dinyang. 55 bos, 5 bos. Wah, mau ya angkat tangan nyong. Tidak tenang. Masalah ini kan kita perhitungan ini iso tuku. Ah iya, tapi kuat tuku. Cuman kan mau iki kita dol neh kan ora mesakne tani burine to. Ki wae engko posisi dadak ngawin-ngawinke. Halah. Mencoba untuk breeding dengan materi yang baru terah pasar. Tapi kan barangnya ya lumayan. Oh wis ora gagas terah opo iki ning duwe terah pasar. Pasar iki. Ya Kang? Iya. Terah pasar mbuh traya apa iki ora. Ki malah kepriye to Kang? Malah keren. Heh, Waget. nyong seneng kok negara wong ngitung-ngitung duit kayak ngene. Ki di sini dibayar. Piye? Babon piye? Heeh. Bayar pira ki? 4.000 Oh, 4 juta. Ini babon 4 juta kayak gini. Ekonomisan yo. ekonomisan. Ini luas sih. Kawin peletus guys. Iya. Lah nyolek panas banget ki Kang, masa ngenyang modal 13 juta ra oleh. Urung itu bos. Dus telu. Timbang ecer siji-siji kan telu pisan gawe kena. Iya, makanya 15.5. Padahal dinaki ya. Tuh. Kowe ditakoni tok regane piro wis ayeme ora jamak-jamak lho. Apa maning nganti dinyang? Bener. Apa dus kanan sepi kaya ngene kok boro-boro wong takon. Ya? Iya. Angger janji oleh. Sing oleh bae oleh ngenyang. Iya. Dek wis oleh ngenyang. Iki pilek, iki nyontek iki. Heeh. Modal 150.000 neh. Ora no. Ora nganti no. Jajal Kang, susune Kang. Putingnya dua. Loro. Sing iki, loro. Loro. Tar dulu. Tenang bro. Wait. Gimana ya? Tenang bro. Ya wes berarti cocok. Iya. 13. Belum. Lah kene apa anane? Kangen temen sih dikasih lagi ya. Belum mulai guys. Belum taruh. Ya wes lah. Iya bos. Saya berhenti sampai di 13 juta dulu. Nanti barangkali jenengan yang bisa turun lagi atau saya yang naik, ra ngerti engko ya. Iya bos. Oke. Ini model-model sih kayak ini tutup di atas 5.000-an. Sesek guys. Enggak aku. Pira bontot irang? Yang cedek-cedek samar kaget. Bawang ireng awake menange ming Jawa. Well, Bo. Tuh. Susunya kayak apa? Cilik. Tega pira? Wah, mateng. Harusnya dengan keadaan pasar yang sepi gupi kayak gini ribuan ekor kambing dijual. Toh? Harusnya regane di bawah 4,5 juta. Asli nih. 4.000. Oleh. Iki jasine 5.000 sih. Papat seberapa? Oleh. 4,5. Oleh. Cah kendel kok. Iya, cah kendel kok. Piye lorone kae? Cara iki kendel berarti. Hah? Lah iki kendel berarti. Kendel sing nom biasane. Oh, Kena loro pira karo sing blawong? loro 12.000. Hah? 12.000 ya berat kayak wedhus kayak kudu didol pira. Wah, Are ngitung gue bilang itu ditolnya papa setengah gitu loh, setengah kan 10.000. Untuk kita sewa beli. loro? Loro. Tapi sik berat ya. Ojo berat. Ojo sing berat.
Berat guys, ora oleh barang ngenyang-ngenyang wae. Oke lah, nanti kita lanjut yang lain. See you next again ya. Sampai jumpa. Kita rutin informasikan harga per update-nya hari Sabtu. Yang gitu, murah di tuku murah, larang di tuku larang. See you next again, sampai jumpa di video lagi dan nonton.